Cek. Tes satu dicoba. Cek. Cek, cek. Padahal ya apik itu turuke iya turu. Halo Mbak Yunika, kesini menyanyi dulu Mbak Yunika. Mana Mbak Nur? Sini Mbak Nur. Yo. Gila. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Eh. Yo. Lagu ini spesial buat Ibu Rita yang sedang menjaga nasi, yang cantik, istri tercinta dari Mas Warno. Wasik. Yo, goyang dong. Wasik. Ayo Mbak Rita, goyang dong. Yo, ya, iyo iyo. Yunika nyanyi denok dulu. Yo, Tresno video syuting, gambarnya bening yang megah, yang luar biasa. Oke, terima kasih. Gue tentunya terima kasih kepada Bapak Ibu serta tamu hadirin semua yang sudah berkenan hadir nanti untuk memberi ucapan selamat kepada adik kita yang sedang berbahagia, Muhammad Waisal Khorni, sudah memingit dengan gadis yang cantik, yaitu adik kita Fajrian. Semoga senantiasa selalu diberi kesehatan, senantiasa mendapat lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ada yang mau berkenan untuk sebelum acara kita buka untuk menyumbangkan sebuah lagu tembang manis. Dipersilahkan. Mbak Nur, mana Mbak Nur? Mana Mbak Yunika dulu? Denok, ayo di spot Mas Gondrong. Sebelum acara mulai dan hadirnya mempelai putri, kita untuk hibur dulu dengan lagu-lagu dangdut, dangdut pandi ya, lagunya Indonesia. Ya oke, Bapak Ibu selamat datang, tentunya selamat pagi. Kita ketemu lagi bersama musiknya Indonesia Campur Sari. Nyu kali kita kerja bareng bersama video syuting Tresno Production dan kerjasama wedding Galeri Cantik Mbak Dalmi Tata Rias Seni Tari yang sudah kondang di kota Makassar. Tentunya kita kerja bareng. Semoga acara ini awal hingga akhir lekas ngantos pungkas Purwomadyo ngantos wisono wiwitan ngantos pungkasan tansah manggih rahayu. Ada yang mau menyumbang lagu sebelum acara dimulai dipersilahkan. Lagu Tegal, lagu Banyuwangi, lagu Barat, lagu Indonesia. Kita buka dulu lagu Kerinduan. Ayo Mbak Asri berdiri nak sini supaya yang makan semangat dulu. Ya, ini terima kasih. Iya, ya amplop juga penting juga, ini juga untuk nyumbang nani, dua-duanya. Oke, terima kasih. Ini lagu ini spesial buat adik kita Muhammad Faisal Khurni, anak pertama dari Bapak Muhammad Soleh dan Ibu Azizah yang sudah menyunting gadis semua luar biasa. Ada dua, berarti rezekinya berkah barokah. Ayo Mbak Asri di wajah sini nak. Ini artisku anakku yang pertama ini. Masih SMP. Sudah punya anak dua. Iya oke. Ini kita hadirkan nanti ada 3 artisnya. Nah, ya. Iya Mbak Yunika lagi maem untuk mengisi perut dulu supaya santap paginya supaya sehat. Kerinduan asik. Yo. Monggo Mas. Mbak Rita lagunya apa Mbak Rita? Request saja enggak apa-apa. Weh, pokoknya hari ini hari yang penuh berbahagia bersama kita semua. Yang mau makan dipersilahkan makan dulu, mencicipi hidangan pagi asik. Mbak Yunika. Habis ini Deno. Kerja bareng bersama video syuting yang sudah kondang. Harganya murah, gambarnya bening. Bisa dinego. Yo. Asik. Yo. Aku juga rindu, lincah maya sikap. Aku juga rindu, kasih sayang dan Semoga kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu wa ala umuri dunyadin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Ahmad. La haula wala quwata illa billah. Nuwun nuwun kawula kepareng nuwun. Kawula kepareng matur dumateng para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh, pepunden sepuh. Ingkang hanggung ing mastuti dumateng pepuyan ing kautamin. Ingkang pados pinundi-nundi. Saha dumateng para rawuh, para tamu kakung mewah putri ingkang satuhu kawula tresnani. Saha dumateng para priagung pangemban pangembating praja kasatriyaning negari ingkang dados pandam panduming kawula dasih ingkang winengku ing pakurmatan. Maligatur kunjuk wonten ngarsanipun pepunden kawula nulih punika Bapak Muhammad Soleh miwah Ibu Ajijah lan ugi ingkang putra putrinipun Muhammad Faisal Korni miwah Rorayu Padrian. Langkung-langkung wonten ngarsanipun para alim ulama, para santriwan santriwati, para hajah tuwin haji ingkang rinten kalawan ratri tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados panuntun kebalating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Monggo sareng-sareng kanthi asma dalem kawula dherekaken ngaturaken manengku puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang murbaning dumadi. Bilih punapa ingkang sampun paring kathah-kathah paring kenikmatan dumateng kula lan panjenengan sami. Nulika kang sepindah kenikmatan iman, kenikmatan kesehatan, kenikmatan rezeki, kenikmatan Islam, kenikmatan kesempatan sehingga kula panjenengan sami saged makempal manunggal nyawiji cipta rasa mewah karsa wonten dalemipun ingkang kirmatan pepunden kawula Bapak Soleh miwah Ibu Azizah. Bilih punapa kula panjenengan sami dipun rati sowan wonten ing mriki dipun suwuni donga berkah suwun pangestu. Panjenenganipun Bapak Muhammad Soleh mewah Ibu Azizah sampun saged netepi dharma dharmaning asepuh ngentas pitulis amiwuh. Putra putripun ingkang kinasih Bagus Muhammad Faisal Korni, putra mbajeng sangimanipun Bapak Muhammad Soleh mewah pasangan Ibu Azizah ingkang sampun kajinatu krami dumateng Roro Ayu Diah Kusumaning Ayu Fajriyani, putri ingkang angka kalih saking panipun Bapak Faisal Rausu dalasan mewah Ibu Deriana Nurdin. Sampun kalampahan ijab kabul wonten dinten Sabtu Surya kaping 13 tabuh sedasa warsa 2026 ingkang mapan wonten Jalan AA Mas CP Maliperu, Kelurahan Mangampang, Kecamatan Baru, Kabupaten Baru, Makassar, Sulawesi Selatan. Sampun kalampahan kanthi khidmat lan kanthi lulus raharja sedayanipun. Amin amin robbil alamin. Monggo mboten kathah lupen, sholawat sarta salam tetep tercurah nimbangan dumateng junjungan Nabi kita, Nabi Agung Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tego-tego benjang saestu siapatipun wonten yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Nuli nggih para tamu penenggah sedaya, kula ing mriki minangkani pambiyoripun adicara campur sarnya Kalista Entertainment ingkang badhe selipur dhumateng para sedaya lan ugi kerja sareng kalian kalian video syuting Sutresno Production ingkang mijil wonten Jalan Muhammad Jupri Lorong 19 nomor 10 Sulawesi Selatan Makassar. Lan ugi kerja sareng wedding galeri cantik Dalemi Rias ingkang sampun kondang kaloka wonten Kota Makassar lan ugi kerja bareng menika kalian sound audio sound system New Kalista. Warga pertama sedaya, mugi-mugi adicara wonten ing ari kalenggahan henjang dungkap siang ngantos sonten lekas ngantos pungkas ngantos sak paripurnanipun. Mugi-mugi tansah manggih rayu kalebjingan tirbena kalis ing ngurbeda lan sambikala ceneka suka ing basuki sak margi tansah manggih rayu kalebjingan. Warga pertama sedaya kula ing mriki nyuwun donganipun kanthi waosan umul kitab surat Fatihah sesarengan. Mugi sak mangke adicara palipur tansah dipun paringi lancar sedanipun, boten wonten aral lan gringsiripun, tansah dipun paringi kemudahan lan ugi kelancaran sedayanipun. Para para tamu sedaya ngangeti wedal sampun ndungkap tabuh sedasa menika adicara lelipur badhe kula perwakani kanthi gending sholawat Jibril. Kula mekaten para lenggah para tamu sedaya ing mriki kula ngaturaken sugeng rawuh. Kula aturi lenggah ingkang kanthi mardu mardikaning penggalih saha ngrapi pasugata ingkang sampun sumadya wonten panjenengan sedaya. Mangga makaten adicara badhe kula hambuka wiwarane pagelaran campur sari ngasta Triwidyawati Sorati badhe kula tepaken sakmangke setunggal mbaka sabdi saged kangge nglipur para rawuh para tamu sedaya. Wonten kula cekapi kemawon atur pambuka. Mugi-mugi wonten ari kalenggahan punika dinten Minggu surya kaping 18 ngantos sak paripurnanipun tansah dipun paringi kelancaran. Amin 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 ya rabbal alamin. Kula sakderengipun badhe hambuka, kula nyuwun donganipun mugi-mugi pinanganten sarimbit tansah manggih rahayu kawilujengan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hamdam syakirin, hamdam naimin, hamdam yukapiyu nima wa yukapiyu mazidah wa rabbana walakal hamdu. Hamayan mahdi lil jalali wajhika wa ajimi sultanik. Allahumma lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ayah wal ahwat innaka qaribun mujibu da'wat. Allahumma inna nas'aluka selamatan fid din wal abatan fil jasad wa jadatan fi ilmi wa barakatan fi rezeki wa tabatan qabal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina bil sakaratil maut wa najata minan nar wal afwa hindalis sab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da haitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah ya Tuhanku, hambamu adalah Muhammad Faisal Khorni, putra dari Bapak Muhammad Soleh dan Ibu Azizah. Ya Allah ya Tuhanku, semoga acara hari ini diberi kelancaran, diberi kemudahan, dan semoga senantiasa selalu mendapat lindunganmu ya Allah ya Tuhanku. Semoga keluarga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warokah, fidin, fidunya wal akhirah. Dan semoga kedua mempelai cepat diberi momongan ya Allah. Berilah keturunan anak-anak yang soleh dan solekah, berguna bagi nusa dan bangsa dan agama, dan taat kepada kedua orang tua dan berbakti kepada kedua orang tua. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Rabbana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin alhamdulillah rabbil alamin wa bi rohti al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin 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 ya rabbal. Terima kasih kepada Bapak serta tamu hadir semua yang telah memberi doa amin. Apa yang kami inginkan, yang kami minta di hari ini, semoga malaikat yang menyaksikan, Allah yang mengabulkan acara ini. Semoga awal hingga akhir lekas ngantos pungkas pura madya ngantos busana wiwit ngantos pusangkan tansah manggih rahayu sedayanipun dipun paringi kemudahan, dipun paringi kelancaran. Mugi-mugi wonten-wonten owah lan glingseripun lekas ngantos pungkas tansah manggih rahayu rahayu rahayu. Monggo artis kula jumeneng sedaya tiga menika selawat rumiyin Mas Gondrong ya untuk bermunajat kepada Nabi Muhammad. Semoga kita yang hadir senantiasa diakui oleh umatnya Nabi Muhammad semua, dan senantiasa kita dapat tempat insya Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu ala Muhammad. Terima kasih Bapak Ibu tadi sudah kita buka bersama. Ayo Mbak. Oh sudah datang. Nyanyi dulu Dino. Pokoknya saya kasih 3 buah lagu sebelum mempelai putri datang. Ya, jadi nanti langsung untuk mengantarkan mempelai ke tempat pelaminan. Terima kasih. Dan kita ucapkan selamat datang pada Bapak Ibu serta tamu hadirin semua atau dari mempelai keluarga besar mempelai putri, mempelai putra. Dipersilakan untuk santap pagi dulu. Tapi sebelum makan jangan lupa terlebih dahulu untuk berdoa. Bersama musiknya Indonesia New Kalista. Dino, halo Mas Warno. Request lagu Mas Warno. Sayangku sing ayu dhewe ora napa bakal tak ditambah lagi. Iya. Ini artisnya video syuting. Ini artisku makan dulu. Ya. Oke, Bapak Turyanto Sugeng, Bapak Mudin ngaturaken sugeng lenggahan Bapak Turyanto, alhamdulillah. Monggo sugeng lenggah bosku. Raketan sak pupuh bar iki nyanyi anu sik iki. Lintang Asmoro versi solawat. Makan dulu Mbak Yunika. Mbak Nur monggo mriki. Iya, rungkat dulu baru Mbak Nur. Mana Mbak Nur? Oh, baru datang. Artisnya Cambaya. Mana Mbak Nur? Dulu artis kondang di Sragen yang terkenal. Ya. Monggo mriki Mbak Nur. Mbak Nur dulu, tunggu dulu. Ini Mbak Nur dulu ya. Yang punya syuting sabar, ini artisnya Cambaya. Yo. kowe ngene iki lho. Kandhane. Petuk siji ki rada ambek-ambekan. Ah iya ngono. Wong aku ki dasare ki ya siji menakne yoga, menakne penyanyine ya menakne awakku dhewe. Masuk, masuk. Kuping berarti. Ngasih lali lho ki enggak. Teko ngendi? Nah, terusane anu, terusane lali kabeh iki. Ate jawe jebul wis sore wite kalopo katon gawe-gawe aprayogane pete bali wae atene sesuk esuk tumandang nyambut gawe. Ja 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 ja. Ngene iki ya ngombe-ngombe wong bayarane sing nampa kowe kok sing dengkelen aku apa ya eneng ora. Mangga. Jus. Masih ada waktu sebelum sholat zuhur. Monggo Mas No Gondrong Lintang Asmoro. Nderek mangayu bagio dateng pepunden sepuh Bapak Haji Muhammad Sawal, Muhammad Soleh. Anggenipun ngunduh temanten. Mugi pinaringan ayom-ayom tentrem kabejan kamulyan fidini wad dunya wal akhirah. jam 12 untuk break dulu. Nanti akan dilanjutkan kembali untuk waktu sholat wita Indonesia bagian timur, tepatnya jam 12:09. Nanti akan dilanjutkan kembali. Terima kasih. Selamat datang kepada Bapak, Ibu, serta tamu. Serta tamu undangan dari Kota Baru dipersilakan untuk memasuki di kediaman di kediaman Bapak Muhammad Soleh dan Ibu Aziza. Tentunya untuk dipersiapkan Mbak Yunika. Langsung mawon, langsung. Yang punya hajat langsung mawon. Yang kuasa itu yang punya rumah. Tidak boleh tidak mengatur. Tolong semua itu yang punya hak, yang punya rumah. Orang lain tidak bisa ngatur, ya. Maaf. Langsung ya. Binarung suaraning pradonga. Hamunyo hanggar hangambar ketawang puspa warna. Ana ganda arum amrek ngembar mijil. Saka madyaning sasana bale mayang arum. Binarung pradonga swaraning kendhing kebo giru. Kawistana jengkang Sri Atmaja pinanganten putri mijil saking tepas wangi. Tepas samengku werni papan wangi wus anggrani ateges mijil saking panti busana. Nedya anumarak sowan wonten ngarsanipun para rawuh manjing salebeting sasana rinengga. Kinantenan Ibu Juru Sumbaga Sri pinanten sarimbit mulih mika dalemi rias ingkang sampun kondang kaloka wonten ing kutha Makassar. Para manjing salebeting sasana ringga kinantenan Ibu rias nulih nika kagending abadikan kanan foto foto Tresno Studio. Ingkang putri penganten saribit angagem busana ingkang sarwiretna hangemba busaning garwanata. Katon pating kumebyar, pating cumorot, pating lamun suwaning pandam kurung ingkang hangrenggani sasana adi. Lamun kasor sroning padang kurung ingkang anggregani sasana adi panyayah katika sit pernah ngagem puspita rinonce ingkang lipuna sampan wonten ing pandhemanan kanan lamun katyubing samirana. Kanggo ngandani angambegi wisma pawiwahan indah edining busana hamimbu yang udes kandes luwes solah bawane. Alim lentenen citondro ical sipating jano sawentah yayah bateri hiting tumurun tindak ira Sri penganten sarimbit. Mugi andhenira kapareng ninggal mangsa muda angracut alam remaja manjing tatasaning gesang kadewasan. Sembodo kang jinungka jumbuh ingkang ginayuh dadi ingkang kasti. Tindakira Sri Atmaja dimanten putri hamuncang kanginan lengkeh-lengkeh pindha singalupa. Sapecak mangkusa tindak kandel pangusdar waraning griya ingkang dereng kawlujeng lesan anganipun putranipun muda taruna minangka gantalaning nala. Obro markata kang busana angrenggani sarirarina dyah kusumaning ayu padhyani. Nuligina putri sangemanipun Bapak Faisal Rausu miwah Ibu Deneria Nurdin. Nulih kang sampun kajenengan tukran dumateng Bagus Muhammad Faisal Korni. Putra saking panipun Bapak Muhammad Soleh miwah Ibu Azizah. Repepeh repepeh tindakira pinanganten sarimbit. Ya, ditolong dipandu dari bapak ibunya untuk di lho dipun paringi tunjukan menika toya gan perlambang air minum yang masih suci. Wening pikiripun, wening penggalipun dipun unjuk tirta wening punika. Ingkang ngaturaken dumateng Rama miwah ibu. Unjukan tirta wening amargi weninga pikir, weningna penggalih, weningna atine. Monggo Pak wonten ngajeng ngangge sindur. Monggo atur sindur binayang Ibu Dalmirias. Sindur binayang sindur karip ingkang ngaturaken Rama miwah ibu nderekaken kang putra badhe tumuju wonten ing sasana rinengga menika sasana pinajang menika sasana adi mulya. Wus dumugi dumawaning mangsa mawan kodrat saking panguwasing Gusti ingkang akarya jagat. Nalika semana ana titahing Gusti nulungi kang asipat jalu. Nulungi Bagus Muhammad Faisal Korni putra ingkang angka mbajeng saking manipun Bapak Muhammad Soleh miwah Ibu Azizah ingkang sampun kawengku kajenantu krami dumateng kalian Roro Ayu Fitriani. Rilika putri ingkang angka kalih saking panipun Bapak Faisal Rosuu miwah Ibu Deniana Nurdin. Lon-alon lampahipun pinanganten sarimbit angkang kaapit kinanti dumateng Rama miwah ibu. Kebaing pengati-ati rereh ririh ruruh keladuk memanuhara. Obro markata kang busana angrenggani sarirarya dyah kusumaning Roro Ayu nulih nika padriani. Mugi dados mekaten sanimbit sembodho kang jinangga jumbuh ingkang ginayuh dadi ingkang sawiji wija ingkang lestari. Keparenga ninggal mangsa muda angracut alam remaja manjing tatasaning gesang kadewasan. Sapa ta cek temeng ngaso nulinggih sak jangkah tumungkuling bantala. Monggo pelan-pelan dipun dherekaken rama miwah ibu kaapit dening para leluhur, para pepunden, sepuh pinisepuh ingkang ngagem busana sarwi kembar. Kembar atine ya nggih ya. Kembar tresnane ya nggih ya. Cukup pisan wae nggih ya tok menikah. Ora ana bisa sing misahke sliramu ya nggih ya. Kajaba maut. Dasar wanodya sule setya rinengga edi tinata. Kula mboten momokal kaya sirna sipating jalemu ingkang kawesti ngalemu luhung kaya widodari tumurun cedhak angeja wantah. Para werda Sri Atmaja pinanganten putra putri sampun dumugi wonten papan palenggahan. Nalika papan palenggahan agung, papan adi mulya, nalika papan pinajang ingkang hangrantu para rawuh sedaya. Palenggah para tamu, Bapak Ibu mohon dipersilahkan untuk menempati tempat duduk yang telah dipersiapkan kepada keluarga besar Bapak Muhammad Faisal Korni. Ya langsung sungkem saja. Ya langsung sungkem ya. Ya. Bapak Ibu, terima kasih tentunya selamat datang dari pihak pengombyong mempelai putri. Dipersilahkan untuk menempati duduk tempat duduk yang dipersiapkan kepada keluarga besar Bapak Muhammad Soleh dan Ibu Azizah. Berhubung waktu tepat jam 12:19.11 waktu sholat zuhur bagian waktu Indonesia bagian timur tentunya di Kota Makassar. Maaf, ini acara sakral Jawa, habis itu langsung sungkem kepada kedua orang tua dalam arti mengandung filosofi. Anak minta doa restu akan mengarungi mahligai rumah tangga. Semoga mengarungi hidup yang baru. Minta doa restu kepada kedua orang tua dan minta maaf apabila selama ini ada kesalahan kepada orang tua, kakek, nenek, Pak D, Mbok D, Mbok Cilik dan keluarganya. Mohon maaf karena akan menjalani yaitu rumah tangga yang baru. Semoga kelak nanti akan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah dan berbahagia dunia dan akhirat. Senantiasa mendapat lindungan dari Allah Subhanahu wa taala dan diberi cepat diberi momongan dan diberi keturunan anak-anak yang soleh dan solehah, berguna bagi nusa dan bangsa dan agama tentunya. Ya langsung saja, habis itu acara sakral, habis meminta doa restu kepada doa orang tua, duduk, terus bapak ibu dipersilakan untuk duduk sebelah kiri, itu mau acara sungkem, yaitu dalam arti meminta doa dan restu dan meminta maaf selama ini di dalam kandungan 9 bulan 10 hari selama hidupnya apabila ada kata-kata setiap harinya, ada perilaku, ada tutur kata yang kurang sopan, otomatis anaknya mohon maaf kepada kedua orang tua dan orang tua akan memaafkan. Monggo kanthi kairing gending sesanti mulya. Monggo ingkang lolos duwung dulu Mbak Darmi sudah diambil senjatanya. Monggo Bapak Trianto mangke lolos duwung badhe sungkem. Diambil kerisnya Bu Dalmi. Arepepeh arepepeh anggaga angeka padha patrap angenjani. Ya keng putra putri badhe sumungkem dumateng rama mewah ibu. Lha punapa nika ingkang dados anggane kelepatan menawi kekirangan kang putri nyuwun donga saha dipalilah dumateng rama mewah ibu. Monggo dipun lolos duwung riyin Bapak Trianto. Diambil senjatanya. Kebak ing pengati-ati pinanganten sarimbit alon-alon jemangkah badhe tumuju dumateng rama mewah ibu. Nuli menika badhe sumungkem. Rama, Rama ibu kula badhe sungkem pangabekti Rama. Kula nyuwun idih palilah Rama ibu. Anggen kawula anggula wentah marang anakku ya nggih ya aku. Tok mung ngopeni kowe sliramu ya nggih cah bagus lan cah ayu nggih. Muga-muga uripmu sok ben bagya mulya. Ayom-ayem tentrem ya nggih ya cah bagus lan cah ayu ya nggih ya. Nuli nggih Rama ibu. Kula nyuwun pangapunten ingkang kathah Rama ibu. Ambo blanggen kula anggadhahi kathah-kathah kekirangan. Kathah kelepatan kula nyuwun pangapunten ingkang kathah Rama ibu. Iya ya anakku cah bagus sakamung titip daging sak tetes. Utawi getih sak tetes daging sak tempel ya nggih ya. Open-open ana marang wong tuamu ya nggih ya. Aku wis tuwa ya nggih ya. Tenaga ora kaya mbiyen ya nggih ya cah bagus Pak suwun. Aja lali marang wong tuwa lan marang maratuwa. Lan aja lali salat 5 waktu ya nggih ya. Dalam arti anak minta doa, mendoakan kepada anak semoga hidupnya nanti kelak akan berbahagia sampai kaki-kaki ini tidak ada yang bisa memisahkan, hanyalah maut. Iya, gantian adik. Adik Muhammad Waisal karo ibu ya gantian sungkem. Ibu sungkem pangabekti ibu. Kula kang putra Muhammad Waisal Korni ibu. Nyuwun idih palilah sungkem pangabekti Rama ibu. Hamba bilih kula anggadhahi kekirangan saha kelepatan ingkang kula wentah dereng katok momong kula ibu. Kula sampun pikantuk jodoh pestining jodoh. Jodoh ingkang sejati ibu. Iya nggih anakku cah bagus Waisal Kurni. Muga-muga wis entuk jodoh saka pilihanmu. Muga-muga uripmu ayem-ayem tentrem bagya mulya. Uripmu bakal ketemu apa sing mbok suwun iso sembodo ingkang jinangka, jumbuh ingkang ginayuh, dadi ingkang kasti ya nggih ya. Ndang apa sing mbok tandur wiji ya ingkang lestari. Saya minta maaf selama ini dan minta doa restu Bapak Ibu. Ada kalah salah kata dan tutur kata, perilaku. Setiap hari ada kekurangan dan kesalahan Ananda. Fajriani minta maaf Bapak Ibu. Iya iya anakku yang saya cintai, yaitu Muhammad Waisal Korni. dan anakku Fadriani. Iya nak, semoga nanti hidupmu akan berbahagia, keluarga yang harmonis, keluarga yang romantis, keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, dan berbahagia kelak nanti, bahagia dunia dan akhirat. Ya, terima kasih kepada Bapak Ibu serta tamu dan semua. Acara sakral yaitu acara sungkem, dalam arti anak selama ini minta maaf dan doa restu selama hidupnya masih bujang. Ya, ini akan meninggalkan masa lajangnya, akan mengarungi rumah tangga yang baru, menempuh hidup yang baru, dan minta doa semoga mencari rezeki dimanapun bumi diinjak, langit kita junjung, semoga diberi rezeki yang berkah barokah. Amin. Ya, duduk langsung dikembalikan Mas Tur itu kerisnya, pasang kembali. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentunya selamat datang kepada keluarga besar dari Bapak Faisal Rausu dan Ibu Deriana Nurdin. Kita ucapkan selamat datang tentunya dan dipersilahkan untuk menempati tempat duduk yang telah disediakan kepada keluarga besar Bapak Muhammad Soleh dan Ibu Ajijah. Tentunya acara sakral sudah selesai dengan khidmat. Semoga senantiasa akan diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabihi nasta'in wa amma bulitun wadiatin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Ahmabatu. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kesehatan dan kesempatan kepada kita semua sehingga dapat berkumpul pada hari ini dalam suasana yang penuh kebahagiaan dan kekeluargaan. Yang kami hormati keluarga besar yaitu Bapak Rausu dan Ibu Deni Raninda, dan kepada adik kita Muhammad Faisal dan ibu dan adik kita Fajriani, dan seluruh rombongan yang telah berkenan hadir di kediaman kami atas nama keluarga besar dari Bapak Muhammad Soleh dan Ibu Ajijah, mengucapkan banyak-banyak terima kasih tentunya yang telah memberikan kesempatan untuk berkenan hadir di sini, memberi ucapan selamat, doa dan restu. Insya Allah kebaikan Anda akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dan kehadiran rombongan pada hari ini merupakan suatu kehormatan dan kebahagiaan bagi kami. Semoga pertemuan ini menjadi langkah yang baik dalam mempererat silaturahmi serta menjadi awal yang penuh keberkahan bagi kedua keluarga dan kedua calon mempelai. Dengan segala kerendahan hati kami menerima kedatangan keluarga besar dan calon mempelai pria mencalon wanita. Apabila dalam penyambutan dan menyediakan tempat terdapat kekurangan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Selanjutnya kami persilahkan kepada perwakilan keluarga besar calon mempelai putri untuk menyampaikan maksud dan tujuan kedatangan dari kami dan bahagia ini, dan memberikan ucapan selamat atau berjabat tangan dan memberikan doa restu. Dan setelah itu dipersilahkan untuk santap siang atau berfoto-foto keluarga dulu. Ya, setelah berfoto-foto keluarga dipersilahkan untuk mencicipi hidangan siang. Saya selaku dari pihak keluarga besar mewakili Bapak Muhammad Soleh dan Ibu Ajijah, apabila penyambutan menu kurang sedap, kurang mantap, kurang nikmat, kurang lezat, saya mewakili dari tuan rumah Bapak Muhammad Soleh dan Ibu Ajijah hanya bisa memohon maaf yang sebesar-besarnya. Jika acara ini menggunakan adat Bugis Makassar misalnya, Mapatuda, saya bisa juga nanti sebagian berkolaborasi juga menggunakan adat Jawa. Jadi kita adalah menghormati sesama suku. Jadi semuanya sudah berjalan dengan baik, dengan khidmat, dan kita ucapkan banyak-banyak terima kasih tentunya. Dan sekali lagi mohon dipersilahkan untuk habis ini memberi ucapan selamat kepada kedua mempelai, dan setelah itu untuk berfoto-foto keluarga, dan dipersilahkan selanjutnya untuk mencicipi hidangan yang telah tersedia. Dan sebelum mencicipi hidangan siang, kami mohon jangan lupa berdoa terlebih dahulu menurut agama dan kepercayaannya masing-masing. Terima kasih. Dan juga selamat datang kepada Bapak Haji Sulio. Terima kasih yang sudah berkenan hadir. Terima kasih tentunya yang sudah memberi doa restu tentunya, dan semoga keluarga besar Bapak Muhammad Soleh dan Ibu Hajijah senantiasa selalu mendapat lindungan dari Allah Subhanahu wa taala, dan diberi kemudahan dan diberi kelancaran awal hingga akhir, lekas ngantos pungkas, purwa madya ngantos usana. Nuwun nuwun. Terima kasih Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Sekali lagi kita ucapkan selamat datang, dan acara sakral sudah dijalankan dengan baik, dan ini akan kita hibur. Terima kasih. Ya, oh iya ada belum bisa. Jadi ini berhubung sholat zuhur dulu dan kita pending sejenak hiburan. Nanti setelah sholat zuhur akan dilanjutkan kembali, dan mohon izin Bapak Ibu yang mungkin mau sholat bisa juga di kediaman Bapak di atas ada, dan di sebelah agak kira-kira 300 meter juga ada masjid. Terima kasih tentunya. Dan sekali lagi kita mewakili dari tuan rumah Bapak Muhammad Soleh dan Ibu Hajijah mengucapkan banyak-banyak terima kasih yang sudah meluangkan waktunya untuk berkenan hadir memberi doa dan restu. Terima kasih. Kita tutup dulu. Akhirul salam bila taufik wal hidayah wa wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ibu, dipersilahkan untuk mencicipi santap siang Ibu. Terima kasih, dan jangan lupa berdoa urut untuk menurut kepercayaan dan agamanya masing-masing. Saya selaku agama Islam, kita doakan dulu makanan supaya disantap jadi yang halal. Bismillahirrohmanirrohim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Terima kasih dan mohon untuk menyantap siang. Setelah itu dipersilakan untuk berfoto-foto keluarga, akan diabadikan bersama video syuting. Ya, video syuting fotografer Trisno Production. Terima kasih Bapak Ibu, dipersilakan untuk memberi ucapan selamat. Langsung akan berfoto-foto untuk diabadikan bersama fotografer video syuting Trisno Production. Terima kasih. Iya, ya nanti tolong Bapak Trisno video untuk geraknya agak cepat, terus diambil gambarnya, terus bergantian karena Ibu sudah mengantri. Sabar dulu Ibu ya, orang sabar adalah disayang Tuhan. Ya, aman. Ya, tolong dipertahankan Ibu satu persatu. untuk diambil gambarnya ya. Ucapan selamat, monggo mari adik minggir dulu adik ya. Mari ya, 4-4 boleh. Izin Bapak Sumanto siap kemudian. Terima kasih. Ya, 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 antri dulu. Ya, sabar dulu ya. Nah, cepat saya akan diabadikan bersama fotografer, video syuting, kerja bareng juga the wedding organizer Dalmi cantik ya, luar biasa. Tata rias yang sudah kondang. Ya, oke, terima kasih. Gantian Bapak Ibu izin silakan. Nah, ya Ibu silakan. Nah, ya monggo gantian. Ibu mohon minggir dulu Ibu. Ya, permisi ya. Silakan izin Ibu. Ya, terima kasih. Ucapan selamat, memberi doa dan restu kepada kedua mempelai. Terima kasih tentunya yang senantiasa meluangkan waktunya untuk berkenan hadir. Ya sabar dulu Ibu ya, karena masih bersamaan. Ya, sudah mulai. Ya, stop, disterilkan dulu lokasi sini untuk diambil gambarnya dulu. Ya. Jadi ada dua gaya nanti, yang kedua gaya bebas. Ya. 1, 2, 3. Ya lagi gaya bebas. Gaya. Senyum, ya ekspresinya yang mantap. Oke, terima kasih. Yuk gantian ya. Dipersilakan, terima kasih. Tepuk tangan. Izin dari Bapak Sumanto, terima kasih tentunya luar biasa. Gambarnya mantap, pokoknya kerja bareng sama Ibu Darmi tidak mengecewakan, pokoknya harus disiplin. Ya, ini nanti gambarnya dilihat Ibu, ini live streaming ya, ketik YouTuber pernikahan dari adik kita Muhammad Waisal Korni ini muncul nanti, dan adik kita Fadriani muncul di HP. Ya, diketik aja ini karena siaran langsung dan live streaming ini seluruh Indonesia nonton. Kalau iya mohon izin ibu-ibu, kalau nanti umpama monggo Pak Haji ya, kalau mau menonton ulang tinggal ketik Tresno Video perkawinan Muhammad Waisal Korni dan Fadriani itu muncul, seluruh dunia menonton acara ini karena live streaming. Jadi tinggal ketik YouTube Tresno Video. Jadi acara hari ini nonton semua, tinggal lihat di HP gambarnya ya, kelihatan semua. Ibu Dalmi atau mau ke sana? Wah, luar biasa ini hari main 3. Rezekinya Dalmi Restu sekarang sudah hasilnya bagus, tidak mengecewakan, dan beliau adalah sportif, disiplin. Jadi laris manis ya. Ya. Oke. Iya, gantian cepat diambil gambarnya. Dikasih ababat fotonya berapa kali, yang terakhir itu ekspresinya gaya bebas. Iya, supaya kelihatan ceria. Bapak Haji pun kondorin. ndi sing terkenal Jalan Pontiko lho. Mau enak sapa jenenge ya lali. Nah, kae lho, kajisan lho. Kae lho, kuwi. Iki. Heeh. Nah kuwi ya lah. Masa ora kenal sampean? Gak kenal aku. Sik tak tak. Haji sapa iki sing lali? Tekonono. Tekono sing ndi iki? Kopi ireng. Sing ndi? Sing rene iki. Iki mas kajisan sapa jenenge? Iya. Sikin. Oh, sing baju ireng kacamata. Niki lho mboten sing martabak terkenal lho. Oh iya, Mas Sikin. Sikin nggih. Kan foto nggih. Nggih. Monggo Bapak Haji Asikin kersane foto kali ibuke. Monggo. Iya Bapak Ibu dipersilahkan berfoto-foto keluarga sama pasangannya masing-masing. Yang tidak punya pasangan boleh pinjem penyanyinya. Nggak apa-apa, atau pinjem istrinya orang. Monggo. Ibu bisa nambah lagi maafnya karena jauh nanti pulang dari Baru. Baru ya? Saya dulu di Palanro jual bakso, pindah. Ya, sekarang di sini. Iya. Alhamdulillah. Monggo Bapak Haji. Oh ya, kereta malam siap nanti habis luhur baru kereta malam. Siap bosku. Ya terima kasih untuk akan diambil gambar Bapak Haji Sikin, monggo untuk berfoto-foto keluarga. Makasih. Iya, Mbak E terima kasih. Nanti bojomu ora melu? Oh, nyanyi nanti ya. Nanti saya undang ya. Iya, penyanyi gondrong dulu itu. Mbak Rebi, tapi Mbak Rebi nanti nyanyi sini dulu jangan pulang. Ibu aja Sikin, monggo Ibu aja. Iya, kereta malam nanti, monggo. Iya, ibu-ibu, mbak-mbak dipersilahkan untuk berfoto-foto dulu. Akan diambil gambarnya, diabadikan dengan Trisno Video fotografer yang paling terkenal di Kota Makassar. Gambarnya jernih, suaranya bening, harganya miring, ya. Ya. Mbak-mbaknya foto-foto juga enggak apa-apa. Ibu Rebi, monggo mriki Ibu Rebi duduk di sini, makan dekat artisnya. Siap bosku, lanjut. Nggih, aku sing mampir. Monggo, kula aturian. Nggih. Ampun anu tanduk alit boten napa. Adoh. Bandung papat niku, Mas. Dalem Bandung sekawan mengke. Nggih. Sak gen-gen. Nggih. Niki acara kabeh niku, Pak. Nggih. Ini Bangsang Sari. Pemain turun. Luar biasa. Dene ajeng apa meneh pun pelayar. Lah iya. Pelayar limo niku main sisri ten Mamuju. Jembrah ten Takalar itu. Terus si Nur ten kene Bangsang. Nggih. Terus gondrong termiki untung pen. Nggih. Dipolne bulan ini. Bariki arek tanggal 21 pun tak. Selikur jane pun surat kita. Pun mlebu to. Pun. Pun kita. Nggih. Iya. Cepat dipoto Bapak Tresno. Ya semua gantian. Eh nggone ingat meneh tanggal piro kae kan ya sing kowe tak kanan kae kan ngejok tak kemayu ae sih. Eh kowe tak jok tanggal piro? Sing tak tekono. Saya campur sari ya. Selikur ya. Bulan songo ya supeng. 17 18 itu yang film yuk nambah dalmi dalmi yang Wah, ah. 17 18 Wah, ning kono moncong luwe. 21 22. Gonmu. Iya. Ada enggak? Tiga Mas Yop napa Iya. bulan depan? Agustus Agustus 30 siang Banglo. September Tanjung salah. Bulan songo. Mula di jelas kita bantu dong jenenge. Oh, square boleh jawab Arep mulane ketok sik. Wih, monggo. Kapan teko? Ndek dalu. Alhamdulillah. Wih, Pak Haji. Ih, Pak Haji. Pak Haji bosku memang. Kemarin dari sini. Hah? Mulai kemarin. Iya. Depan rumah. Ini tempat tempe ngopo? Ya, selamat datang Bapak Margono yang punya bos ayam broiler Bapak Eko dari Pasar Panampu dan Bapak Haji yang jual bumbon-bumbon pawon hadir hadir. Makasih. Mbak Rani, selamat datang bosku. Iya. Kok ndak ada yang nemoni Mbak Rani nemani sama saya? Tempe keripik. Oh, anyaran iki gak wong desa to. Iki gak ben penyanyine terik iki. Iki tak tuku alate to. Ning peluk-peluk kuwi arek dandanan tak kok ini. Wah, wangi kuwi. Enak anune. Iya, disilahkan Bapak Ibu berfoto-foto keluarga gantian. Mirip ya. Motone bener-bener kaya ayam kok lolok-lolok kok. Cangkeme barang rodok ngene kaya ayam. Nek anune mirip tentara, kulite. Nek matane karo cangkeme mirip ayam. Oh, mirip. Anune mirip si tentarane. Pipine kene yo ora. Lambene mirip sampean, Bos. Aku ora tau sumpah penyanyi sapa wae aku asli ora tau. Iya, tahu. Iya, ambil baja, enggak apa-apa. Nanti nyanyi bajana? Piye? Ora karo aku to. Aku nek pengen anu Mbak Eka, aku nek tak kayak serius gak tak tak anu mestine. Toh kowe ngomong karo aku tak ada penyanyi. Ya tak serius. Arek nunggu pegatan. Astagfirullah. Tapi nek bojone saya adek, adek. Cinta itu tidak memiliki. Tidak memiliki cinta itu enggak apa-apa, tidak memiliki. Bojone iki cintane karo bojone. Aku kan nembung apa ya? Aku nembung bukan aku pengen pak. Tuh, aku nembung kowe bojone. Aku pengen sih. Cendrawasih. Kok aku turu kok. Aku turu ning blok. Nek blok buri. Sing MC terus-terus pekok. Sing MC terus pekok ana nek kowe sayangku. PMku nih ketua Ronggolawe. Sesekawan. Iki nyanyi sik karena wis arep bar luhur. Wis luhur rampung sik. Aku sik mare. Oke sing nunggu bareng. Satu lagi. Halo siap lagi. Bulan depan tanggal 5. Ini coba saya tidak asli penyanyi sih. Mudah-mudahan rana ini. Bulan depan ini tanggal bulan 7 rana gitu. Bulan depan tanggal 5. Awak dhewe ning Sopeng. Oh nang Sopeng iki baru ada mau numbang. Sudah selesai luhur ini toh? Sudah. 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 Satu dua. Mana TV-nya? Oh ini. Terkesima. Terkesima. Ini muncul di sini kok. Tidak apa-apa. Gak mau kebanyakan sama Mas. Di Sopeng, di Sopeng. Iya. Di Sopeng. Muncul tuh Mas. Kasih muncul di TV Mas ya. Kasih muncul di TV ya. Enggak bisa kan? Oh, Dende. Oh, HP ku mau balik. Ya HP, lirik HP. Jadi bagaimana? Enggak bisa. Enggak bisa. Kecuali kamu maju bisa. Terkesima. Betik. Lirik. Tapi kuwi apa teman fix apa? Fix kuwi tanggal 5 Sopeng Bos. Mana apa? Kita nang oh, kita nang ya. Abangku. Jadi nak telepon. Orang halo. Ya, abangku ini siapa ini? Kowe yo gendeng wis enek jenenge abangku kowe yo tekon. Abangnya. Oh iya, tunggu dulu. Abangku. Bos, ngapunten ya tak kira mana. Oke Mas. Mas, oke. Ya. Oke, terima kasih Ibu sudah berkenan menyumbangkan lagu Terkesima. Ya, tadi ada request Kereta Malam tentunya yang punya bos martabak. Iya, yang punya bos martabak. Gue pancingan seiki. Terima kasih. Ini langsung saja tadi lagunya apa? Iya, Kereta Malam. Spesial buat Bapak Haji Haji Asikin, lagunya Kereta Malam. Ya, Mbak Eka berdiri di sini. Iya, luar biasa. Akan kita persembahkan kepada Bapak Haji. Terima kasih tentunya sudah request. Semoga bisa berhibur bersama campur sarinya Indonesia New Kalista. Hoi, hoi, pancing sih. Yo, memet. Yang punya rumah makan Aremania digoyang bersama campurannya Indonesia New Kalista. Yo, Bapak Haji Sutresno, selamat datang bosku. Terima kasih. Goyang yo. Kebetulan malam ini suasana terang bulan. Aku menengok kiri kanan. Hai indahnya pemandangan. Lama tak Iya. Oke, luar biasa Bapak Ojo Sikin. Request sudah kita hadirkan kepada beliau yang punya martabak terkenal di Jalan Pungtiko. Ya, dan juga selamat datang kepada Bapak Haji Sutrisno yang punya warung berkah bakso yang kondang, mie pangsitnya kondang di poros ujung Jalan Potiko juga. Tentunya terima kasih sudah hadir. Ya, terima kasih banyak Bapak Ibu hadirin serta tamu undangan semua. Ayo dikasih lagu dulu. Kijing miring dulu, spesial buat Bapak Haji Sutrisno dan ngudang anak. Oke. Sekali lagi terima kasih kepada Bapak Ibu serta tamu hadirin semua. Dipersilahkan untuk mencicipi hidangan yang telah disediakan dari kediaman Bapak Muhammad Soleh serta Ibu Asijah. Tentunya mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas kehadirannya kepada Bapak Ibu serta tamu hadirin semua. Masih bersama Campur Seni Indonesia, kerja bareng bersama Video Shooting Trisno Production dan juga kerja bareng bersama Seni Tari Tatarias Ibu Dahani. Oke. Oh, dari mana enggak apa-apa, izin habis ini. Ibu siapa? Lagu Bu bisa. Bugis, Makassar, Jawa, Sunda, Barat, boleh semua. Ini campur sari sudah berkolaborasi musik-musik Jawa, Indonesia semuanya bisa. Habis ini ada tari Gambyong bareng nama habis ini. Yuk. Yo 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 yo. Lo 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 lo. Ayo Mas, penak miring. Yo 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 miring. Gambyong Mariana. Yo, ayo juga tidur ya. Ya, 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 ya. Ayo, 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 Bapak Haji. Bapak Haji Sikin, monggo. Ini tadi requestnya Bapak Haji Sutresno. Bendino nyawer aku arep njaluk perkewo. Setiap hari nyawer ngasih rezeki terus saya sampai malu. Kapan punya hajatan Bapak Haji? Ya, ya. Ini langsung saja tari Gambyong Parianom berasal dari Jawa Tengah. Akan ditampilkan dengan Mbak Yunika. Habis ini lagunya lagu Bugis, lagu apa? Lasati. Oh ya, habis ini lagu Bugis akan didendangkan ibu. Ibu siapa namanya? Ella. Wah, namanya mantep luar biasa. Tapi Ella Sotmido, nanti suaranya pasti mantap juga dong. Oke, terima kasih Bapak Haji Sutresno yang punya rumah makan bakso mie pangsit yang sudah terkenal, baksonya enak, ramai sekali di Jalan Pontiko. Siapa yang tidak terkenal kenal bakso berkah itu yang kagungan Bapak Haji Sutrisno. Terima kasih tadi requestnya kijing miring sampun katur. Mila ngaten monggo Ibu Yunika menika seni Gambyong Parianom asal dari kota Solo, Jawa Tengah, Wonogiri, Indonesia Makmur akan didendangkan kepada beliau, dipersilahkan. Sekali lagi kita ucapkan selamat datang tentunya kepada hadirin tamu undangan yang berbahagia dan yang saya hormati. Terima kasih atas kehadirannya. Semoga menjadikan amal kebaikan kelak nanti di hari yaumul amin. Semoga kebaikan Anda akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bapak Haji Sikin terima kasih sawarannya 100.000. Semoga lemah temas sing kuasa sing balas rezekinya akan dilipat gandakan. Amin. Iya. Lo. Pak Haji Muksin ya. Ini bos penampu sama Bang Min yang punya gandet yang punya as. Oh iya ada yang punya elektron organ tunggal gandes. Sampai sini Bojo Loro. Request dari Bapak Haji Sutresno, saweran 250 masuk. Alhamdulillah. Lo, ya, ya, ha, eh, ha, eh, ha, eh. Ya, terima kasih kepada Bapak, Ibu, serta tamu hadirin semuanya. Itulah tadi persembahan dari Tari Kota Jawa Tengah, Gambyong Parianom. dibawakan kepada adik kita Mbak Yunika Sari. Sudah berkenan untuk dihadirkan adalah seni tari Jawa. Langsung saja Bojo Loro, requestnya dari Bapak Aji Trisno, habis itu Ibu Ella, lagunya lagu Bugis. Ini langsung disusul dengan lagu Bojo Loro, artisku berdiri dua-duanya. Yang cantik-cantik artisnya ada 3. Oke. Mari Mas Gondrong, kok mundar-mundur yang golek apa? Heh? Apa ini siapa ini? Oh ini HP-nya Mbak Yunika. Oke. Ayo Bojo Loro, request dari Bapak Aji Sutrisno. Sawaran sudah masuk 200.000. Alhamdulillah, semoga kebaikan beliau Bapak Aji Sutrisno dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dan selalu diberi kesehatan dan rezekinya dilipat gandakan. Semoga sehat selalu. Amin. Bojo Loro artisku berdiri semua duet maut dengan nada lagu Sragenan. Habis ini Mbak Yunika siap-siap dan Mbak Nur siap kesini hadir. Kita joget asolo rame-rame yo. Abang biru lampu. Terima kasih. Requestnya dari Bapak Aji Sutresno sampun katur menika sampun kaaturaken lagi Aji, apalagi lagunya? Saya kasih karena setiap hari ketemu anda enak. Mungkin mau nambah lagi lagunya? Oke bosku, terima kasih sudah hadir Bapak Ibu serta tamu hadirin semua. Sekarang kita undang Mbak Ella. Iya kan, lagu-lagu Bugis akan disajikan untuk menemani acara ini supaya para hadirin tamu semua bisa terhibur. Lagunya apa judulnya Mbak Ella? Lasati, Mas Gondrong, lagu Bugis Makassar, silakan. Yo, asik. Oke, yang mau berkenan menyumbang lagu dipersilakan Bapak Ibu. Lagu Bugis, lagu Jawa. Oke, spotannya mantap, mantul, mantap betul, keren ya. Yang mau nyumbang lagu-lagu lagu Jawa boleh, lagu Bugis boleh, lagu Makassar boleh, lagu Sunda naon ka dia kumaha boleh, lagu ngapak-ngapak, lagu Tegal boleh, dimek-mek meklek dewek boleh. Pokoknya serba bisa, silet, dulet, entut, birut, semua bisa. Oke. Lasati, oke, lagunya Bugis. Musik. Yang nyanyi Ibu Ella. Yang mau ada tadi request juga Balolipa ada. Iteneng, Iten Ribolo tadi ada. Semuanya akan kita persembahkan untuk mengawali acara ini. Semoga sukses selalu. Semoga senantiasa kita diberi kesehatan, diberi kemudahan, diberi rezeki yang melimpah, bagikan air yang mengalir tiada henti-hentinya. Amin. Nanti Bapak Muhammad Soleh setelah punya hajat acara, semoga rezekinya dilancarkan, jualannya laris manis Tanjung Kipul, dagangan habis, duitnya ngumpul. Oke. Tes flow. Sini Ibu Haji. Yuk. Goyang dong Bu Ella. Goyang. Goyang dong. Bali bola meliutu alina matu makaka dekaga sirina akare suku muwali. Oke, terima kasih Ibu Ella yang sudah berkenan menjuangkan lagu. Ini masih dari keluarga besar dari mempelai putri, yaitu kita undang dari Papua. Mungkin akan untuk sanggup pulang. Bang Gapur dipersilahkan. Lagunya apa? Mau dijin? Iya. Dari Papua untuk mewakili dari keluarga besar Bapak Faisal Rausu ini akan hadir juga semua, nanti satu persatu akan kita undang semua. Lagunya apa Bang? Ayang-ayang. Ya ayang-ayang dulu terdua ndak apa-apa. Apa terserah. Oh percuma. Apa? Oh Ambon. Parcuma. Ya. Oh mau duet dengan Ibunda? Oke ya. Dicari dulu lagunya Parcuma. Lagu Ambon Parcuma bersama Campur Sarinya Indonesia. Oke. Masih bersama Bang Jo. Didukung kerja bareng bersama video Shooting Tresno Production dan juga kerja bareng bersama Seni Tari Dalmi Rias Galeri Cantik. Luar biasa. Asyik. Oke. Kita goyang kembali bareng si centilnya Indonesia. Angin bawa kabar ke sana, bawa beta pun pesan pada di sana. Bilang beta pun rindu, bilang beta pun sayang. Biar beta tak bisa jauh, beta pun janji. Tunggu ale lama di sini, rindu setengah mati. Nyong mana ale pun janji. Beta sabar menanti, soale nyong sampai hati. Biar ale tak bisa, beta pegang seku janji. Tergantung lama katong pun cinta, tanggal mau tunggu beta. Cari hidup di rantau, ternyata beta susah di sini. Kalau ada yang memaksa minta, nona terima saja. Jangan le pikir beta lain. Perkara cinta, beta cinta, mau sayang paling sayang. Marsio mau bikin apa? Percuma beta susah di rantau. Cinta takkan mau tunggu beta. Cari hidup, ternyata beta susah di sini. Kalau ada yang memaksa minta, salah masuk. Beta susah di rantau, gagal mau tunggu beta. Cari hidup di rantau, ternyata beta susah di sini. Kalau ada yang memaksa minta, Perkara cinta, beta cinta, mau sayang paling sayang, Marsio mau bikin apa? Percuma, beta susah di rantau. Kalau ada yang masuk minta, yang terima saja, jangan ale pikir beta lain. Perkara cinta, beta cinta, mau sayang paling sayang, Marsha mau bikin apa? Percuma, beta susah di rantau. Percuma, beta susah di rantau. Sio sayang. Jawa. Jawa. Jawa, Jawa. Ayang-ayang. Ati rasane. Oke, ternyata lagu daerah, lagu Ambon luar biasa. Aku kenang juga waktu di Ambon, saya di Batu Merah, pindah di Ndobo, langsung ke Samlaki sana dulu. Saya tahun 99. Tapi nambah lagi enggak apa-apa bang. Pokoknya acara ini dari kita untuk kita. Acaranya sakral sudah selesai. Jadi cuma acara senang buat kita semua. Lagu Ambon bisa, Bugis bisa, lagu Barat boleh, lagu India boleh, lagu Timur boleh. Pokoknya silet, dulet, entet, birut bisa kita layani semua. Masih bersama campur serinya Indonesia. Ibu ini juga ketawa, alhamdulillah. Ketawa itu adalah sedekah. Oke Bang, izin Bang, makasih. Siapa tahu boleh lagi nih Bang. Kita goyang kembali. Mantap, luar biasa. Bersama New Kalista. Satu, halo. Suara. Luar biasa ternyata suaranya. Iya, mau tambah lagi Bang Ijen? Oke, enggak apa-apa. Oke, terima kasih tentunya kepada Bapak Ibu serta tamu hadirin semuanya. Satu persatu sudah kita persembahkan kepada hadirin semuanya. Akan tambah lagi Bang, tadi lagunya Ayang-ayang. Yang pertama tadi apa? Parcuma, ya lagu Ambon, ya. Beta. Nah, orang Ambon beta heta madumba. Oke, ha ha ha. Monggo Mbak, selamat datang pada Bapak Ibu. Iya, kalau tergal nyong di mek-mek melekek dewek nyong. Ha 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 ha. Jare diparani turu. Turu ke loro. Oke, hadirin semuanya. Terima kasih tentunya kita masih dihibur bersama Campur Seni Indonesia, Musik New Kalista, kerja bareng bersama video syuting yang sudah terkenal, yaitu yang di Pak Sutrisno. Luar biasa gambarnya bening, harganya miring. Wah, syuting yang sudah terkenal dari desa-desa seperti itu. Bapak Suripto monggo, bosku izin dipersilahkan duduk bos situ. Ini kosong juga, sama artisku juga tidak apa-apa sekali-sekali. Istri di rumah toh sekali-kali sama penyanyi di situ itu Bang Izin ya. Itu kosong itu. Ya, tidak apa-apa. Tidak apa-apa Bang. Nah. Izin sebuah lagu aku panjatkan ya buat kedua mempelai. Siap. Agar senantiasa dapat menjadi amin keluarga yang penuh dengan berkah barokah. Amin ya robbal alamin. Dan dapat menjadi keluarga yang semawa selalu sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin ya robbal alamin. Ya, mewakili melalui lagu ini Maher Zain barakallah buat kedua mempelai. Siap. Moga masih danang. Sekejap lagi bosku. Special day, all of our love pressure, a day that brings the two of you close together. We gather here to celebrate moments will always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 Barakallah lakuma wa barakalaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallah lakuma wa barakalaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allah Allah. Hati-hati Bapak Farid beserta nyonya di jalan. From now yourself all the joys, small tips support each other, together worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He'll refill your life with happiness and blessings, and grant you get to make your own. Feel we love the last, press our hands and make one, like the prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallah, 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 barakallahu lakum wa lana, barakallahu lakum wa lana. Allah barik lahuma, Allah adum obama, Allah salli wa sallim ala rasulillah. Allah tub alaina, Allah irta anna, Allah ihdi khutana, Allah sunnat nabina. Let's raise our hands and make dua like the prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakum. Boleh, boleh, boleh. Luar biasa. Lagu tadi ditujukan kepada kepada kedua mempelai. Wabil khusus yaitu adik kita Waisal Khorni dan juga adik kita yang cantik yaitu adik kita Fadriani. Semoga menjadi keluarga yang bagaimana Bang? Sakinah, mawadah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Dan cepat diberi momongan ya Bang ya, doanya. Momongan yang berlimpah. Yang berlimpah. Yang membentuk kesebelasan. Amin. Timnas. Timnas Makassar. Ya. Laki-lakinya ganteng. Ganteng. Perempuannya cantik, Bang. Cantik, ya. Sudah jodoh mungkin Bang. Bagaikan Amin. Pinang di belakang rumah. Air Bagaikan dong, air. Pinang di belakang rumah. Air dong, ya. Air. Bapak Suripto, bos tahu, bos tempe, terima kasih sudah hadir memberi ucapan selamat dan doa restu. Tentunya kita ucapkan banyak-banyak. Mbak bosku, wah tambah cantik saja ini deh. Halo adik, kok merengut sih? Lu bosku, wah Mas Gondrong ganteng ini, alhamdulillah, awet ganteng terus ini ya. Pantes. Oh iya, mewakili dari Pak Seblok. Request lagu apa Bang? Gadis Kalimantan. Siap. This Romeo's bleeding, but you can't see his blood. It's nothing but two feelings that is for guitar. It's been raining since you left me. Now I'm drowning in the flood. See, I've always been a fighter, but without you, I give up. And now I can sing a love song like the way it's meant to be. Well, I guess I'm not that good anymore, but maybe that's just me. And I will love you, baby, always. And I'll be there forever, wait a day. You'll be on my mind, and I love you always. There's no price I won't pay to say those words to you. Woo. When the night knocks on these lonely nights, but baby you will give me just one more try. We can pick up our world in over our life. We find a place to distance inside, and I will love you, baby, always, and I'll be there forever, a day. Always, I'll be out till the stars don't shine and the heroes move, and I want to run in the winter time. You'll be on my mind, and I love you always. Always. Oke, luar biasa suaranya yang begitu hot. Ternyata artis. Saya kira bukan cupu, ternyata kungfu. Luar biasa memang. Iya, iya, iya. Itulah suara khas kungfu. Memang saya baru ini mendapatkan penyumbang lagu seperti yang di TV saya nonton, luar biasa. Mungkin ada yang lagi mau nyumbang, dipersilahkan, tidak usah malu-malu. Sumbangkan suara emasnya. Lagu barat, oke. Lagu Bugis, oh ye. Oh, pamannya, Bang. Adik-adik dari ibunya. Oh, gitu oh, ya. Pamannya ganteng ya. Pantes turunannya ganteng. Itu waktu muda Bapak Muhammad Soleh itu ganteng juga, Bang. Oh. Mungkin istrinya ada yang 02, enggak ada, Bang. Sampai sekarang nampak gantengnya. Oh, cuma 01. Mantap, luar biasa. Oke, terima kasih. Tentunya nanti yang mau berperan menyumbangkan siapa? Oh, istrinya. Luar biasa suaranya merdu elok. Istrinya penyanyi. Oh, mungkin penyanyi di KPKP kah, di TV apa? Siapa? Saya di Indonesia Netizen. Dimanapun Anda berada, saya di situ ada. Mau nyumbangkan lagu? Silakan, please. Oke. Memang ya, duet boleh ya. Duet sama suami. Lagu-lagu kenangan, lagu kenangan masa lalu kan bisa. Lagunya Rhoma Irama toh, waktu masih nostalgia, waktu pacaran. Iya dong, harus dikenang dong. Ya. Iya, silakan berfoto-foto keluarga. Akan diabadikan bersama video syuting fotografer. Fotografer Trisno. Gambarnya bening, harganya miring, cerah, murah, meriah, mantap. Sudah Bang ketemu judulnya lagu? Ini abang ini suaranya S the best. Artisku istirahat dulu. Time to remake your love again. I will be there. I will be there. Love, only love can bring back your love someday. I will be there. Loading ya. Gak hafal, balik sini aja. Layarnya kesiniin. Fight, baby, fight to win back your love again. I will be there. I will be there. Love, only love can bring down the wall someday. I will be there. I will be there. Here we go again, all the way from the start. I will try to change the things that killed our love. You prayed as one the wall, so strong that can get through. Is there really no chance? The stars once again. Ini anak kandung cantik gak? Love you. Anak sulung, anak tunggal, nggak sulung tunggal, single. Calon penyanyi juga, penyanyi kamar mandi tapi. Try, baby, try to trust in my love again. I will be there. I will be there. Love, only love. You saw down the town again. I will be there. I will be there. Here we go again, all the way from the start. I will try to change the things that killed our love. You prayed as well the one so strong that can get through. Is there really no change? The stars once again. Here we go again, all the way from the start. I will try to change Oke, thank you very much. Luar biasa suaranya. Bang, thank you very much bang. Asli dari mana bang suaranya? Mic-nya aku bawa oleh-oleh ya. Iya. Mic-nya yang keren buat suara. Oh, mic-nya yang keren. Buat suaraku jadi bagus, cakep. Tidak, memang suaranya mantap bang. Enggak, harus mic-nya aku bawa pulang nih. Oh, mic-nya bawa pulang. Berarti sound systemnya baik bang. Keren habis, keren. Mantap. Tapi jos. Ini pernah tampil bang, juara 1 New Kalista di Kota Makassar campur. Aku emang mantan juara 1 Turjen Payung. Oh iya. Ini juga artisku yang paling cantik di Makassar 2 ini ya. Iya. Emang. Yang paling. Dari tadi aku ngelirik-ngelirik tadi. Oh ngelirik-ngelirik bang, boleh. Yang penting jangan sampai tahu istrinya bang ya. Tipis-tipis bang. Nomor WA-nya dong. Oh iya nanti ku kasih bang. Duetan, buat atau duetan. Nomor ukuran anu bang, ukuran celana. Enggak, sepatu. Oh iya. Kalau ukuran celana 36 bang. Lompo bang. Lompo rawaiya. Luar biasa nih orang gendeng ketemu orang pekok ini. Lompo pajak nanjo artisku. Kia ready? Lompo. Kia ready? Oke, mau training lagi dulu. Makan dulu. Supaya artisku istirahat. Ada anaknya yang cantik kayak Dewi Persik. Anakmu kayak Dewi Persik bang, mirip. Ah, enggak lah. Ya betul, memang ini betul bang. Ikut bapaknya ganteng. Mirip ibunya. Oh mirip ibunya. Oh iya. Mungkin ada yang lain mau ikut menyumbangkan lagu New Kalista untuk sampean semuanya. Makanya kalau tidak nanggap Kalista rugi. Murah, meriah, MC-nya agak gendeng, penyanyi artisnya cantik-cantik. Boleh ditawar. Oke, sekali lagi kita ucapkan selamat datang tentunya Bapak Ibu hadirin serta undangan semua yang hadir. Terima kasih atas ucapan selamatnya dan doa restu. Semoga anak nanti kelak akan menjadi anak yang sakinah, mawadah, warahmah, berbahagia dunia dan akhirat, dan cepat diberi momongan ya. Tentunya seperti itu. Anak yang soleh, keturunan yang soleh dan berguna bagi nusa dan bangsa dan agama dan taat kepada kedua orang tua. Oke, yang lain mau menyumbangkan lagu dipersilakan. Atau request lagu Jawa, Bugis, mana yang orang Jawa kita undang ini ya, yang suka menyanyi. Kita undang Mbak Nur Padilla. Di spot dulu Mas Gondrong. Lambali ke laptop lagu Jawa. Ayo. Awas tosnya ketinggalan. Oke, sekali lagi Bu. Bagaimana Bu? Hidangannya mantap, enak? Ya, saya mewakili dari tuan rumah Bapak Soleh. Apabila tempat perjamuan, menu tempat minuman kurang lezat, saya mewakili dari tuan rumah hanya bisa mohon maaf. Semoga nanti kebaikan Anda dibalas oleh Allah SWT. Ayo Ibu Nur diberitakan. Ini dulu artis dari Kota Sragen tapi sudah pensiun karena sudah umurnya sudah 57. Jadi pensiun dini. Biar penyanyi ada juga yang pensiun, bukan pegawai. Kalau militer 55, perwira 57, kalau ASN 58. Kalau penyanyi 57 sudah peyot, sudah tidak laku lagi. Ayo maju Mbak Nur, sana Mbak Nur. Apa karo duet karo Bang Jol piye? Nah, ayo gak ndang rono kok. Dan arep dikancani kok ora gelem, bojomu cemburu engko. Mbak Nur ini memang kandas ya. Kandas Mas Gondrong ya. Mungkin ada yang mau wakili, ini lagu duet, ini laki-laki dan perempuan. Kalau tidak ada terpaksa MC-nya. Halo Mas Jo, ini sarjana ekonomi menang-menang. Oh, mati toh. Dipijet tak ya urip toh Mbak Nur. Pokoknya nek mati dipijet. Ora kula mijet toh. Oh iya. Cek, cek. Pokoknya barang angger sing nyekel wong wedok cepet urip. Wong wedok kuwi ndek khasiate duwe kembang Jaya Kusuma. Iso mateni wong lanang, iso nguripke barange wong lanang. Dipateni ya cepet, diuripke ya cepet. Wong wedok kuwi mula aja dikething. Aku nek ora percaya blas. Percaya? Enggak. Wong tak ulek-ulek ya meneng ae lho. Oh, kuwi wis siap izin. Jangan-jangan pernah langganan di Palanro aku. Oh, iya, siap, Bang. Pinggir jalan ya? Oke, di pinggir jalan, Bang. Warungnya, warung Bangju, warung bakso pinggir jalan. Warna hijau, betul sekali. Tapi sepi bang, kandas. Oke. Oke, siap bang. Oke, yang mewakili dipersilakan. Selamat datang semuanya tamu. Silakan maju-maju. Oke, lagu kandas. Kok ijolit ya? Asik. Iya sayang. Keri-kerinduan. Bila saja kau tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjimu. Asik. Tepuk tangan. Goyang dong. Saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjimu. Asik. Ayo pasukan jogetnya mana? Mas Joko. Halo bosku. Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri ini. Asik. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi. Kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Ayo mbak, goyang mbak. Mbak Dapa. Sini. Ayo mama Dapa. Goyang. Goyang dong. Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri ini. Bosku, dan betapa ku sesali yang telah terjadi. Kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Tambah lagi, ayo nyanyi. Agunya apa? Mbaknya di sini dong. Supaya senangkan. Hari ini lupakan yang di rumah. Ada utang-utang, ada kredit panci, ada yang lagi marah dengan suami istri, lupakan semua. Di sini adalah bersenang-senang. Disenangkan kepada Bapak Muhammad Soleh. Semoga Bapak Soleh rezekinya mengalir bagaikan air yang tiada henti-hentinya. Dan insya Allah keluarga besar Bapak Muhammad Soleh senantiasa selalu mendapat lindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan diberi kemudahan, diberi kelancaran, diberi rezeki yang berkah dan barokah. Apa mamaknya Dapa lagunya bosku? Mama Dapa kowe kok ijek ayu men Mama Dapa. Oh iya, kowe njaluk lagu apa Mama Dapa? Lah sapa? Oh iya nek tekoki rondo. Dikeprok karo Herman. Herman! Air. Apa lagune Mbak Nur? Apa lagune Nur? Air. Oh Jawa, apa njalukmu tak turuti nduk Cahyu? Aku ger nyawa wong ayu ya cik seneng atiku. Jeno tuwek ngene tapi cik nyawa wong ayu cik tengil-tengil. Apa guyu? Lagumu apa, Nduk? Wong yo aja kok ngene kok ya anake Mas, anake Mas Trik kemayu men ya. Wong cek aja kok jare ya kaget iki lho, wah. Jan kewek erem iki lho. Kewek erem. Lagune apa kene ibu-ibu sing ngayahi tak turuti gen seneng atimu. Sragenan, ndang. Ya apa lagune? Oh Nyidam Sari dikoplo. Ayo. Artisku yang final berdiri nak. Mbak Yunika bisa Nyidam Sari? Oh bisa Nyidam Sari? Oh sembarang iso iki ya artis iki. Ayo. Artisku leren sik yo. Ah, eh, yo. Campur sari, nyidam sari, mbok kayak caping gunung tondrong. Tapi ya ora apa-apa, untung artisnya pinter nyanyi. Hah? Oh, sing nyanyi njaluk caping gunung. Oh lah kuwi silitmu Januar. Wong kono sak anu nyidam sari kok caping gunung musike. Oh, tapi ya ora apa yo. Yo. Ayo Pak Edaman. Halo Mbak Ri. Alhamdulillah Nur, kuwi gantine dodol jamu karo sate. Wis entuk 100.000. Andene entuk tenan. Iya alhamdulillah rezeki kuwi tetep sumulur. Berkah aja mong buke dapa gendekake jek prawan. Berkah Mbak Su Dwi. Mbak Dwi jenenge. Mbak Dwi. Aja make dapa. Engko ndak ndekaki wis duwe anak. Ngono ya. Berkah selalu sayang, murah rezekinya. Sing urung andeke iki lho. Engko gampang kok ora ya dikeki. Nur, kowe suaramu jane ya apik cara tak job ngono gelem ora Nur? Oh mantan no? Oh mantan penyanyi toh. Tante. Oh. Adakah tan? Oh iya iki ya Gur. Adakah? Wes nek melu-melu wong kene remuk. Apa-apa adakah? Duh. Adakah? Iya. Iya. Suaramu iso ngengeske ning atiku mano. Mbak Nur, suaramu jan maknyus. Kuwi agek suarane urung endah rasane nggonmu mak. Mbak Nur endah mak prut. Iki wis 5 nek prut piye wis prot. Oh wis 5. Wis 5. Wis kebobolan 5. Berarti wis brot. Iya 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 iya. Nur, alhamdulillah Nur, kowe entuk amin. Lancar rezekinya. Ya pinter men golek duit kowe Nur. Nur, dadi iki cucuk karo tokmu prei, Nduk. Kowe dodolmu bati 200 iki entuk 400 berarti alhamdulillah. Lah iki engko sing nambahi MC-ne. Sing nambahi MC-ne. Pokoke MC-ne engko nambahi Nur, tak amplopi. Amplope dobel. Ning isine ora eneng Nur. Lah jaringe iki tambah Nur, suaramu tak tes jare njaluke ibu wong Idam Sari dituruti. Tambahi ya. Engko ndak Tekan ngomah dadi pikiran, Bang Jou dileram, wong gur njaluk nyidam sari ora dikeki lah. Wis sing entuk elek lindhe campur sari. Mau kan tanteku engko mana tahu omku kuwi sing. Iki mepet-mepet iki genggek apa penyanyi iki? Kaya begenggek. Kaya nang nglangon wae. Enek nglangon aku gur disuk-suk Mas, pijet Mas. Apa iki pijet? Aku omahku ya pinggir kono kuwi. Nglangon. Aku ning Bayanan biyen. Wah, kuwi malah parah. Iya, Pak gur kanca dhewe ya. Bu Seni monggo. Heeh, iki nyidam sari diaturke konjuk dumateng Pak sinten iki Mas sinten? Piyayi kok mesam-mesem bojone aja. Sinten asmane aku lali Mas. Mas Dewi. Heeh. Kuwi omku. Pak Parno. Angger jeneng Parno kuwi biasane nakal. Ceweke oke. Mesti aku dhewe soal ya Parno. Mas mumet iki pokoke. Tapi tetep wonge setia. Suparno, Su linuweh Parno kuwi jenenge sayang karo bojo. Iya, ora dadi ngopo. Apa to jane kuwi nek enek yo mbek bareng. Heeh. Ayo Mas Gandrong paringi nyidam sari. Iki lho nanjane sing ayu mlohe. Monggo. Alah, iki lanjut. Aku wedi timbali rene wong make nang kene iki dodol apa mau aku lewat dodol iki tapi anak buahe. Mas Herman. Oh Taeman. Mriki lho Mas Herman mak enten mriki, make dapa. Ini sudah ada peningkatan Mas Gondrong ini luar biasa. Musiknya mantap, gerakannya cepat. Ya, ini makin pintar makin hari. Ojo makin hari makin goblok, kudu makin pinter. Iya, saploke amor Mas Danang iki luwih pinter. Engko nek amor wong pekok ya dadine guru pekok. Amor wong pinter nambah ilmu. Ya, saiki amor Mbak Eka Asri ya tambah pinter, tambah ayu, tambah sumeh. Nah, rezekine ya sumulur. Monggo Mbak Yunika nyanyi, pokoknya ngantek rampung. Sampean artisku genderen iki kesel tanggapan terus artis sing kondang sing payu terus ya gur loro iki nek rana iki ya do males gur ngemse turu. Ngemse kok tinggal turu iki siaran langsung do nonton kabeh ya. Bang Jo iki ya kayak seneng atine cedhak karo Mbak Eka. Bojone mesti nonton bojone Mbak Eka. Bojomu tak cedhaki sik, sabar, cinta lokasi. Ojo cemburu. Lagunya apa? Ewangi ya. Ah, tak ewangi. Entuk artis anyar neh ya. Ah, kene Mbak Rini. Saiki warunge wis pindah konggone Manggarupi saiki penampung. Rezekimu moga nang kono ya Mbak Rini ya. Rezekimu moga-moga lancar, laris manis ya. Tak kancani. Janjimu sehidup semati among anon. Rasa sayangku sudah benci, tak menghiraukan aku lagi. Enok kandolan ning ati, tekane nyulayan. Yo. Iya dok. Tresno iki dudu mung dolanan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, Gusti Allah paring kesabaran. Iya iya. Ora ora nek mlayu. Tanggung jawab. Pastikan ku buktikan bapak ibumu akan datang melamar di saya. Amin. Ayo Mbak Rini, goyang. Tresno iki kudu pekabaran, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, Gusti Allah paring ganjaran. Iya ora payu melamar di kau sayang, doakan semoga Tuhan mengabulkan. Walau di akhir zaman. Mbak Rini, kowe nyanyi kok karo nangis apa kelingan bojomu kowe ditinggal, Nduk? Ya ora no, Las. Kok nangis? Apa apa karo aku wae saiki? Tak lamar. Mikir keri. Oh, mikir keri ya. Aku seneng karo kowe lho Mbak ni. Sawerane sik. Gitu dah. Oh iya, terima kasih Mbak Rini. Heeh. Wis siap arep nyawar ora rasa Mbak dodol lagi sepi. Wis tak maklumi ya. Jualan lagi sepi, daging ya mundak, dodolan ya sepi apa-apa larang, heeh. Wis ora usah nyawer nyawer tenan. Alhamdulillah tanggung jawab. Gelem penake ora gelem rekasane. Kaya sapa? Apa? Kaya sapa? Apa? Bang Ijo. Apa pokok Bang Jo? Bang Jo ini tanggung jawab penuh. Meteng ya nikah. Nah, ora kok tinggal plencing minggat ora. Bang Jo itu bertanggung jawab. Jadi saksi dia tidak pernah berlain hati kecuali Mbak. Ah, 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 ah. Oke. Mbak. Ah, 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 ah. Oke. Lagunya satu persatu sudah kita hadirkan. Sudah 32 lagu. Sudah album itu sudah 3 album. Luar biasa. Sampai pagi jam 9 sampai nanti insya Allah. Kalau masih ada tamu tetap saya hibur. Nyo Kalista untuk panjenengan semua. Siap dihibur? Siap. Mbak Nur sudah dapat sawaran 450.000. Luar biasa. Luar biasa rezekimu di sini Mbak Nur. Suara emasmu adalah sangat berharga. Sudah dapat Mas? Wah, ha, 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 ha. Saya kalau ada Mbak Eka semangat. Kau adalah penyemangat hidupku Mbak Eka. Tanpa kau sunyi dunia ini. Ha, ha, ha. Walaupun kamu ada suami tetap cinta lokasi di sini. Kalau pulang kembali sama suamimu, di sini pacar saya, pacarnya Bang Jo. Kalau di rumah pacarnya Mas Dodi. lagu-lagu yang enjoy. Oke, terima kasih tentunya kepada Bapak, Ibu serta tamu hadirin semuanya. Kita di sini masih kita hibur bersama musik alunan lagu campur sari, yaitu lagunya New Kalista kerja bareng bersama. Itu lagunya New Kalista kerja bareng bersama. Oh ya, satu lagu baru sholat dulu karena sudah kirok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iya masih, iya istirahat sejenak dulu karena waktu sholat nanti di demo. Oh, nanti di demo lingkungan. Ya terima kasih kepada hadirin karena waktu jam 3:05:11. Waktunya sholat asar witah bagian Indonesia bagian timur. Tentunya marilah kita bersama-sama menjalankan sholat ibadah. Semoga senantiasa amal kebaikan diterima Allah Subhanahu wa taala dan diampuni segala dosa-dosanya dan diakui semua adalah umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan yang hadir dapat syafaatnya di hari yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Sudah selesai dengan khidmat, alhamdulillah. Kita akan melanjutkan kembali acara hiburan tentunya. Masih bersama New Kalista dan didukung kerjaan juga video shopping, production, fotografi akan diabadikan bersama Bapak Aji Sutrisno dan kerja bareng juga Sanggar Seni Rias untuk wedding organizer galeri cantik Ibu Dalmi. Oke, Ibu Bapak tadi tuan rumah minta lagu Alun-Alun Nganjuk dan Jambu Alas. Katanya Bapak Muhammad Soleh mau nyawer. Spesial saya suruh ambil Mbak Eka nanti untuk beli bakso. Bakso mantili. Ya. Cek situ. Wes wes. Iki Minta sing lagu disawer apa? ki penyanyi. Minta lagu apa? Minta lagu apa, Mas? Iya, terima kasih. Mau tukar uang kecil Panjangnya. ada bang, mau tukar uang kecil banyak, mau untuk Panjangnya, nyawer. kon-kon panjang. Mau tukar uang kecil banyak ada 1 juta kalau mau nyawer ditukar uang kecil. Iya. Oke, terima kasih. Oh, disawarke ya. Lagunya apa, Mbak E? Lagunya apa? Ayo, Bang. Ha e, ha e. Ora bakal loro ati. Yo. Oh ah oh eh. Asup-asupane ngebati yen kula sida digawe. Seneng lan sedih ayo para dilakoni. Manis rasane. Manis rasane. Senajan Goyang Mbak Manten Mas Manten. Sayange wis duwe bojo. Ora apa-apa, ora apa-apa. Aku, aku wis kebacut tresno. Nelongso rasane ati. Yen aku ora kelakon melu duwe. Lampu alas silite ijo sing dikakacu wis duwe bojo. Ada gula ada semut urung rondo aja direbut. Yo, joget semua semangat. Yo. Ora bakal loro ati. Goyang yo. Eh no eh eh no eh. La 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 la. Suka wis janji, ajare sehidup semati. Seneng lan sedih, ayo padha dilakoni yo. Jam dua manis rasane senajan tilas tak keni rondone. Sayange wis duwe bojo. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nanging aku aku wis kebacut tresno. Nelongso Nelongso rasane yen aku ora kelakon melu duwe. Apalagi lagunya? Ha, yang nyawer Mbak Nisa, apa lagunya cantik? Anaknya Mas Mungkin Mbak Mas mantennya Soleh juga, ini memang mungkin Mbak baik mantennya. betul, baik hati. Hah? Keloas. Oh iya, keloas. Iya, keloas iya. Ono. Ono. Ya ono, oke dituruti ya. Iya. Eh, anaknya marah. Kenapa mamanya kok cubit, Nak? Hmm? Oh, anaknya lagi marah, suruh pulang mamanya. Oh, enggak. Oh. Ini, Nak. Sawer dua, Nak. Bilang apa, Nak? Iya. Makasih ya. Ayo. Masih siap digoyang? Halo, mamanya Dapa sini dong cantik. Oh, Denok ya habis ini Mas Mungkin mbaknya mau Dapa nyanyi. Denok. Mbaknya mau nyanyi. Oh, oh tidak. Habis ini Denok request dari mamanya Dapa. Pokoknya terus lanjut lagunya dandut. Nah. Ayo. Hey. Kita joget asal oleh rame-rame yo. Yo. Deno. Lagunya Deno, request dari Ibu Dapa. Mana Ibu Dapa? Sudah pulang? Oh pulang, apalagi yang dandut-dandut yang enak-enak. Di sini Ibu. Ah, ya. Ibu RT RT, Ibu Camat. Mana Ibu Dharma Wanita? Istrinya polisi itu apa lagunya? Ayo sini Bu Camat mana? Apa lagu danduk danduk? Dandut atau apa? Danduk. Ayo supaya enak dandut. Iya. Dandut, minta dandut. Denak wis mulih sing njaluk. Ah. Sudah pulang. Dandut nasional Ibu ya. Apa? Pria idaman ya. Spesial buat istri polisi yang sedang tugas di Kalimantan kan di mana? Di Tuban. Iya, saya kasih lagunya Pria Idaman yang di Tuban. Ya, tepuk tangan. Ibu Orner. Ibu, oh Bu RT, bosku. Semoga memimpin masyarakatnya yang amanah dan selalu membantu masyarakat yang mengedukasi dan memberi contoh yang baik dan membantu untuk mengurus surat-surat di kantor lurah. Amin. Ayo Mbak Eka berdiri. Pria idaman, sisa-sisa cinta dan terus baru pulang. Ayo berdiri. Wasik. Ayo joget semua Ibu. Danduk, danduk. Ayo semua. Biar meriah. Ayo, yo semua. Yo. Asik. Asik. Oke. Siap Mbak Nur digoyang. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang membuat aku air mata berpayang. Sikapmu yang berahmat dan penyiang membuat hati rindu siang malam. Oke, sisa sisa hidup. Oh iya, sisa-sisa cinta Mas Gondrong. Lagu ini kita sembahkan buat ibu-ibu RT, ibu-ibu camat, ibu-ibu lurah, ibu-ibu rumah tangga, order-order semua. Masih siap dihibur? Masih, alhamdulillah. Mungkin ada yang mau berkenan menyumbangkan lagu? Yang pink ini, order ini kayak biduan, cantik tapi agak gemuk sedikit. Ada apa-apa. Gemuk itu tentunya banyak duitnya, karena hatinya senang daripada kurus. Ayo sisa, sisa cinta. Duit maut bersama MC Koplak. Oke ya. Iya. Adik mau menyanyi? Adik mau menyanyi? Ketawa. Oke, terima kasih. Ayo. Oke, kita masih hibur sama campur sari. Kalau masih banyak orang kita hibur ya. Asik. Oke, didokumentasikan resepsi pernikahan Muhammad Faisal Qori, putra dari Bapak Muhammad Sos dan juga Ibu Aziza dengan Fajriani, putri dari Bapak Faisal Rausi. Ayo joget semua, ayo Mas Farah. Habis sopeng. Ayo untuk melepas lelah. Mengapa ini terjadi? Sungguh aku tak mengerti. Sedangkan kita oh, bila ku menatapmu, hatiku tak berhenti. Oh, bila kita jumpa berdebar dalam jiwa. Yo, asik. Cinta yang dulu pernah bersemi, sekian lama kini no datang lagi. Mungkin di sana masih ada cinta, di sini masih ada cinta. Sisa Pergi kini datang lagi. Oh. Di sana masih ada cinta, mungkin di sini masih ada cinta. Sisa-sisa cinta di dalam dada, Oke, terima kasih. Apalagi Mas Warno lagunya apa bosku? Request lagu apa? Nyanyi? Pakai HP bosku, ada HP. Karena ini langsung hiber, bukan caya-caya ininya. Takbir Kepalsuan lagunya dangdut. Oke, terima kasih. Nah, tapi hafal toh Bang? Oh, dibikin HP. Coba HP-nya. Lagu tek ya, sambil menunggu waktu karena masih ada tamu, tetap kita hibur. Iya, ini adanya masnya atau mbaknya mau menyanyi, mbaknya? No, no, kena pasti pinter ini. Saya lihat dari segi tampang wajahnya kayaknya vokalis. Cuma mungkin oh enggak mau. Oh, tenang iseng. Iya iya iya. Oh, tenang iseng ya. Oke. Oh, yang mana? Oh, duduk. Haji Lina. Haji Lina mohon izin mau menyanyi. Oh, tidak mau juga Ibu ya, tunggu. Takbir Kepalsuan sudah ketemu? Bisa, tapi cuma bapak nggak hafal. Nggak hafal saya. Nggak hafal di sana, nggak sampai anunya apa, YouTube-nya. Kalau yang hafal apa yang hafal? Kalau mbaknya bisa. Bisa mbaknya. Bisa. Oh, bukan. Apa? Cerita. Yang gimana? Yang lagunya Rumah Irama. Coba cari dulu. Semangat, jangan kendor. Request dituruti supaya senang. Kita melayani, oke, melayani, oke, yo, asik, hey, asik, goyang dong. Mbak Eka digoyang. Mau nyanyi bosku? Oh sini mau disawer ah. Sini weh bosku luar biasa. 100-100 ya. Nah, ayo sini dapat rezeki. Terima kasih Bapak. Terima kasih. Yo. Betapa hati rindu pada oh, ah, oh, eh, bos. Duhai kekasihku. Sudah ini. Ini. Segera kembali pada diriku. Duhai kekasihku. kembali. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu, supaya kita dapat pacaran lagi di hotel. Ayo Pak, sawer meneh, satu meneh. Kita joget asal rame-rame yo. Gelisah, hati gelisah. Iyo iyo no. Sejak kepergianmu, orang tak sabar, Oh tak sabar. hati tak sabar. Iyo iyo no. Menanti kedatanganmu. Jangan gelisah, aku tahu kau menanti. Sabar katalah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Yo. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi di tempat yang dulu. Terima kasih bosku sudah diberi rezeki. Alhamdulillah, semoga dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga beliau selalu senantiasa dilindungi dari Allah dan diberi kesehatan selalu dan panjang umur, murah rezeki dan diberi keselamatan. Amin. Ya rabbal alamin. Oke, satu persatu sudah kita hadirkan kepada panjenengan semua. Yang mau request lagi silahkan maju ke depan. Yang mau menjang lagu langsung saja di sini. Masih ada. Kita undang artis kita. Siapa lagi di sini yang suka menyanyi? Ibu, enggak ada. Siapa yang mau menyanyi silakan. Jangan malu-malu. Ayo untuk menyumbangkan suara emasnya. Ini dikasih kesempatan kepada Bapak Muhammad Soleh dan Ibu Ajijah. Luar biasa hari ini adalah hari yang sangat bergembira dan kedua mempelai sangat bahagia selalu dan semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah, bidin, bidunya, wal akhirah. Amin. Masih ada. Langsung saya undang Mbak Nur di spot supaya meriah acaranya. Oke. Spotannya yang bikin galak, mantap. Mbak Nur, ayo pokoknya dandut apanya. Yang bisa dandut 1, 2 enggak apa, yang penting dandut ya. Thank Adik kita Fajrian. Terima kasih banyak-banyak. Apabila mendapatkan kekurangan kesalahan saya pimpinan campur sari Kalista, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Waalaikumsalam. Bila taufik walhidayah, waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.